ada yang berbeda timbang tahun kepungkur no. Ya, tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Heeh. Tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Ning pasangane luwemu gudi ngono. Iki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah mboten to Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Perpisahan seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara iki tetap seduluran. Leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa Mbak Cange, Mbak Limbuk. Penonton beberapa orang iki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh tak kira 6 tahun kok urung rampung, Mas. Iya no, sakmene biyane ya. Lah ya wong nonton semene jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Bu Ruminah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho, Pak. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Monggo dalu punika Bu Ruminah menika nyenengke berapa ribu orang mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho, Pak. Heeh, iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik mesti rakyate ora bakal ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik. Lho, ki sok taun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Mpun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe. Aku ora masalah sepindho. Ya wis pindho ya. Kowe nu jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Tapi ndak apa-apa kalau wau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Ora lho iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mergo murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to? Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung. Oh, ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur we. Mulane karo aku nang kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Pindho? Ping pindho masak dandan iki kok ya nang musala. Oh, gembet yang musala ya? Iki nguri ya nang musala. Ya nang musala, heeh. Mergo Muhajirin iki aku nang kono mau. Apa? Yo anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus tak karo. Monggo wis nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ijo dikek kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis. Mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan iki ngene Pak Wo utawa Pak Kasun. Ana ing Bandung. Lan semua masyarakat. Leres piyai bedet menika. Upama ya Mas. Upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Carik utawa Bu Ruminah iki duit-duit arep nanggap wayang. Iki makasane lek masyarakat ora pengen, ya orang ngijini ya ora iso wayangan ngono. Lah, ngono. Ya toh? Nggih. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat. Betul. Iso nuruti. Lah niki. Iya. Pemimpin mulo tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Iki iso gacok kengko. Iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai ya. Lho, lah kok santai ngopo? Ha sementing wong guyu selesai. Lho, aku sing tak pikiri gur siji Mas. Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Nah terus masyarakat kabeh ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki lho repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Pamane nek panggung orkes dhuwur Pak Kangko madhep mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono ta, Wi? Bareng. Piye pamane? Piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana dangdute, ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono piye? Oh, kolaborasi. Heeh.
Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Lho, lah kowe tenan apa ora lho, Met? Anak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to. Kaya kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe. Mula matur suwun Mak sanget menika, Mbak Cangik, Mbak Limbuk nderek muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa ingga ucana mangke mboten mangke alangan setunggal punapa. Piyai Betet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Muga ora usah didongakno sehat nek ndelok wayang niki positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Duka lho ora padha. Gak suka. Paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya nek auden wonten nginggil nggih napa mboten Cangik. Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake dhewe. Ya bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya to, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah iya mul pangawede kan mut-mut gula tak dongane muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Tuku patung ning Jawa Timur Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pinaringan panjang umur. Kowe apa? Bro, tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga Piyai Betet saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo, Komet, iso muni ora cakeme. Muga-muga penak. Lho. Ya ketak biasa iki wong budaya wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga lho. Lah ndonga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Lho, kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Ayo padha oleh amine lho. Lho nyapa nganggo parikan. Lho paling kan nganggo parikan ning sawah nandur blewah muga-muga buru minah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nek ndonga nganggo parikan salat ra barbar lho to. Kok iso salah barbar kok. Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki Mang. Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa to Dura? Lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah kamu nganggo parikan mau ya piye jajal? Lah ape salat subuh kok jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Amulih lho aku. Enggak, mer gambarmu ya padha ngono lho. Ning rada murah salat magrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau piye? Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas, kul a'udzu birabbinas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho. Lho lah dongane piye wis tak dongane muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah sing ra duwe piye? Panen ki nak nandur. Salah meneh kowe. Lah nggih to. Lah sing ra nandur ora duwe sawah nelongso lho mbok dongakno kaya ngono kuwi. Lara ati lho kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah? Sedangkan aku sawah aja enggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya terus. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe. Oh, kudune dikeki. Ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh ya tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing saleh-salehah migunani nusa bangsa tuwin agama sing majer. Sing majer. Kaya sapi majer Met. Lah sing ra duwe anak? Lah nek sampe anak ya didongakne piye? Ayo. Ya didongakno to ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Keturunan ki minangka. Oh ya te rumah tanggaku ya anak. Oh ya pe. Oh ya omonganmu dhuwur iki kowe. Ayat ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Wong petuk kanca biyen lawas SD, Pak Kangko petuk kanca SD. Sing ditakokno ora kok bandane. Iki asli mesti anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak, aku apa-apa mbok bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki piye? Gampang lho. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho, sik. Mulih kanggonamu 3 dina
mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene ben piyai mbedet kene pirsa ditulis tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif. Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? Medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Ngono, dadi awake sepok ki apa? Sepok ki apa? Spesialis ogoh-ogoh. Dadi kuwi SPOG iki ku. Omonganmu gak aku ngono kuwi. Ya kuwi SPOG spesialis kandungan. Kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane ben ndang duwe anak. Heeh, jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Loh, lah ya dipijet sikile gitu. Wah, lara kuwi malah. Disuwuk. Gak usah, kok iso engko didilat barang. Loh. Walah, nek gak maksudnya nek diurutno. Diurut upama iki aku kan ora mudeng nek upama congpe iki urung duwe anak, iki sing sinden iki urung duwe anak. Carane bendang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Lah diapake upama congpe? Ya diurutno aku sik apa kowe sik, apa dalange apa wiraswara, yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak metu iso. Ora ketang sidi mending nyantol ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketang sidi. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Wis penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah kowe muni ngono. Tak tuwapuk kowe iki. Ayo kene kowe arep ngaturke apa salam-salam sik kanggo piyai kene. Sing wis nimbali Mas Komet 2 kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bako. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti tekan Nganjuk. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena nggih tuku apa-apa, sekolahne anak, openi bojo ya to. Sing penting iki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. Ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting patokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Data Sawala tak kepruk bata bangka. Menengo. Ya mak bak. Enek wong ape muka dimah kok so. Ya muka dimah ya ning aja nesu. Muka dimah kok muka dimah. Ya aja nesu-nesu ngono to su. Ngono aku lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah guyu cengengesan. Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis ganteng suarane apik. Telek. Ini piye mau Mas Kangko? Wis ganteng suarane apik jare. Alah modele raine kok sak ciduk dawet nek muni ganteng iki lho. Lho ngguri ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu. Lho ya apa kaya Gus Idam ya. Aku wong padha njaluk foto mah ngerti kok. Njaluk bareng Komet iki mang padha njaluk ibu-ibu ono Komet njaluk foto jejer. Bareng ngono fotone didelok terus dihapus nek mang lho Met. Dihapus wong kliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gagi-gagi rada cepet-cepetan karo ngemi anake. Lah ya ngene lah kok pas foto mana. Aku ya rada ngene dadi. Dadine ya ngene. Dagelan kok celutak iki lho. Akhire kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti. Tekan ndi? Lah mau assalamualaikum sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah muka dimak ya ngoten to, Pak.
nganggo ambyak takon. Salammu ku kleru ya Mas. Kleru karo Mas Komet sing bagus dhewe. Iya, Dul. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya Met ya. Iya. Sing bener piye? Mau baleni jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Lho, iki lho. Lho sing marang balik iki. Iki lho kowe. Aku kuwi asline iri kok aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah lemu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Muding ora wae nganggo kuwi anbiya. Kowe bermangan apa to, Tru? Telek. Kok ya sisakumu tadi. Iya. Amma ba'du. Kok ama bakdu tok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong-wong. Wong iki beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene met. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho aku separo kene kowe. Aku serai sak itik iki beres wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Met. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu Adek. Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1 2 100 200 300. Wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Oh lah ya gak sida kakean, Nduk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oi. Iya. Kono iki apa Tarsan tok to bocah? Oh. Loh, ketok semangat ngene iki. Semangat bapak-bapak iki. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Ora nguyuhi, nguyai. segara kok diuyu iki lho. Nguyai segara. Lek masalah nyanyi ya kene mau kalah no. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania. Wong nganggo nada. Wong nganggo nada nek keyboard. Anu, yen gedang, Mas. Lho, apa bodol? Lho. Jaluk iringo. Lho, maksudnya diringi ku arep mati apa diringi? Iring. Lho. Jare jaluk iringan kendang. Diringi iki lho. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha. Tapi Ini wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini. Kok ngerti? Nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. Ayo. Ha iki nek wong njaba desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki nyamang ngene. Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Oh, hey, wis kena, hey, ho, hey, heo, Kowe nggusahi manuk lho. Lah, aku nyong wong keren kok. Lah wae jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki. Dijak Roma ngono, hei, ngono ya. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi. Mas, nggih tak jak nyanyi nggih Bu nggih. Deno nggih saged Nyanyi ra tau bener kok ndelok Lho lah kene iki juragan musik e. Nek sak pira Mas? Jrek. Sayangku sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Modal bensin seliter
motorku tak setater ata ampiri ayu tak jak muter-muter. Komet koclong ya Bu nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi. Ya sing kira-kira kabeh iso lho, Ndro. Iki ya iso iki lagu anyar, lagu sing iso apa Jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet napa putih? Betet Bandung, Bandung. Dusune. Oke, Desane Bandung. Betet. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung Desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan ning Ronggot. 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 Nganjuk anu Met kabupaten ini. NKRI. Ya. Wong kok nesu ae. Ora nesu piye. Yo. Dadi wong enak MC berwibawa gini ya. Iya. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul, aku munggah lagi yo. Wong delok piye Met? Mulih lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi sing- jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone Met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek sini-sini wong piye? Son dienggo salam kok sama karo-karoan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar kuwi. bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi ya gur patayatan rono. Rene tahlil Rolasin pancen Pak Rolasin kuwi. Heeh. Kuwi lek digulung salam piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya lho. Wong iya lho dadi iya. Saudara sambut rabu. Tasih serangan karen cantur sari ndehukang. Ndek bakong angger Iki main. lek sone jadi pati son Dwijo Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngeronggot Nganjuk, tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan Sih. Iki lek salame penyanyi dangdut kanggo dangdut. Nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Mbak sok kala mangsa ki tanggapane rame golek MC gak ngentukke. Eneke kuwi MC-ne umur 85. Iso ra we? Tuwik ngene. Tuwik piye Jajal apa dadi MC? Iso to. Ayo piye Jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwijo Laras. Wonten sinten menika? Diajeng Lucy Brahman sapi. Loh. Yo aja kaya sapi Lucy tok no. Brahman iki umume sapi apa kebo? Kok jaran Met? Tuwek mbok ya. Sepote. Ya, oke. Ya. Nyepot yo. Lendur. Sama. Ya. Yang liwat aku Kelingan kubuk golek Arel, tembangnya tokle di dalam sarungnya.
Yo kene. Nganti gagat. Rina asik. Jabatan sak jroning ati. Nyata lontor lo Mas. Saya ati lo Mas. Buat bareng iso. Bravo ayo. Ayo. Contohnya Slendro. Yo. Kaya aku mang lho, Davno. Kok malah apa enek janongan wis lempah lara bunyi Ngene lho sik le. Ayo. aku aku ngerti ngene iki lho. Yo lho, aja wis hobok kowe kok kowe buyutenmu. Piye? Piye, Met? Ambekane iki mau metu irung to. Saiki teko kuping karo teko kene. Ayo, Untut. Lah yo kok anek ambekane teko metu kono barang. golek pangane kok angel ngene ya, Met ya. Lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja, aja muni golek pangan kowe kuwi. Totalitas kerja iki ngetokne sapa? Ngetokne Dalang Dwijo Kangko sing kondang sak Nuswantara. Aku gak melok kono, aku melok lek iki yo. Lho, tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione, rajane. Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Eh. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. Nyapa. Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. Los ya, aku wonge los ya. Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Yo, heeh. Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kuwi ora Rasani sapa? ngrasani jenengan. Ancang, rasane apa? Mulane nek ndek dulure ku ndek kancane ora pate akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. Sapa? Cangkeme sapa sing muni ngono? Ya Mas Kangkong nggih. Iya. Aduh, Mbak. Maju. Mboten Budi. Mbok De kapan aku rapi Pak Demu. Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Ora reneng saiki jamane saiki wong tuwa yo reneng. Mergo saiki jamane jaman canggih. Ngeten lho. Jaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuwarik kebanteran Pak Dokter lek geret malih motoku pindah ning Batuk. Malah apik iki. Ora sida tak balekne nek. Kaya lek Kowe nyek muni apa? Kowe ngrasani Mboten, apa? lah iki si combe. Ora ya, aku nek karo jenengan sok kala mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asine kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala, apa sinden tuwek barang kok pola ra karuan. Jajal kuwi sesuk nek mulai rak mijetno lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak
dalang mau apa ora? Mboten. Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Apa enek kates ya to? Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane legi. Kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi. Kowe mirenge dalang apa ora mau? Jeruk nek tuwa rasane piye mah? Legi nek nom kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya mah iya. Loh, sampean tahu mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tahu. Guys, nom apa tuwek? Ya nom. Kenapa gak ngaku sing tuwek? Ben bongkok kowe. Loh, mangan galar ya? Tapi nek tuwa kan luwih berharga ya mah ya. Kowe ngerti. Mas nek tuwa regane piye mah? Regane larang Mas lek tuwa ya. Kayu nek tuwa regane piye mah? Kayu jati larang. Kayu jati ku lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene iki rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah, larang bermanfaat bagi manusia. Dadi wong urip aja sok ngenyek-nyenyek. Nek tuwa ki mesti Larang larang, Met. Dek iki lho umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Alah wis tak bayangne Dek mben nyun sewu lho Mas Karko. Alah lek Mas Karko kan gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek ya Pangkah sehat gagah. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek ya setruk ngono kae to le. Gak aku ya karo anu kae ning pasar ya ketemu komet. Alah komet. Kowe jarane krungu kok Dek mben arep lara setruk atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye ta? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dek tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur dadi wong urip ning alam donya ki Ya, nyuwun sewu bersyukur. lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, Kok bener. tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Ngono. Muda. Oh, lha kowe diumbar-umbar kok plak-plak kae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya, Mas Aku ya. iki seniormu. Iya tapi yo aja plak-plak iki ning panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang Kasih totalitas. sayang Mas. plak iki dikira. Ha pisan kan namane. Lah nyapa? Aku lho Ora lara. Oh, tenanan. Ora lara. tantang kowe. Jare gak lara. Sese lara ndro kene. Papat. Wong Makane- bersyukur ketemu Mama Lucy. Ngene lho tak omong iya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangko nyambut gawe deng kayane dicaosne Butuwi. butuwi. Arep perawatan opo kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri. Sing takut istri ora aku. Sapa? Dile. Pak iki. Sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok nyantai kok los. Ape mampir nanti oke. Sik. Guyangan oke. Yakin kowe ora ya ditutne bojo. Warung semok oke. Ora ditutne bojo. Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning arep iki. Lho, anakku ya seneng tak jak mampir-mampir kok. Jarman karo Jarmeh iki loro. Wah, lambene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Ngono. Lah dadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, ikut Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing merakukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Iya, Mak. Tak bayar dek ben rekeninge sing wedok. Mama Lucy loh menurut toh, keluarga yang bahagia itu ada 3. Oh, iya. Mangan bareng, sholat bareng, Iya. adus bareng. Ya mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isuk didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komati apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Adus dicemplone gedhe jedeng kan ra iso ngangkat. Dek kuwi Iya. bojone gedhe kaya aku. Antene- Adus piye brah plok.
Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh iya. Angke tak jolo loro cilik-cilik. Aku sudah berbangga luar biasa nggih Mas. Ya bangga ditanggap kok. Lantaran Mas Kangkong kula saged tepang Pak Pri kali warga masyarakat mriki iki ngerti Betet. Setahun kepungkur lek ngejob. Nggih. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangkong iki mau. Kowe wedi ra? Dobel campur sari rata tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enek? Duh, apa nih? Oh enek no sorry no Cari sok. Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Teng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani mergo mergo deman awake ya wis tuwek. Dadi cangkemmu. nek siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe sik sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe Malah akan kaya film Susana. Duwe endi kowe karo aku rene? Rene ya. Ayo. Ora iso, aku. Sing ngono nek wirang. Ya pelatih aerobik. Aku iki Nantang lu si Brah. Iki tontonan apa to iki? Ora urus. Ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Calon ngono, Pak. Calon Calon dhuwur, Pak. Calon dhuwur, Pak. Masuk YouTube. Rodok, rodok. Dewian sang sana anjang. Kaya ngono. Tes moro kok. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Haning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedek. Masalahe nganggo trap silo. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton di Met. Dadi, Kraton di golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana ngalam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan nyidran janji. Ya to, asma. Diomongi. Ora niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan benjani janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora benjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok disadat kowe? Kados mekaten. Aku rumah. Mboten mikiraken pengalih kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun kados panjenengan kok tegel kalian kula. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal mliya. Mangertenono. Kaya ngene polahku iki kanggo sliramu wong ayu. Lunging mekar lan semi. Anggonku. kok kaya Puspitono lho kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas. Panjenengan kula gemi janjinipun. Met, sikat met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, odot kene delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki anu kasus nang mriki lho kados pun janji. Surat. Kang Mas. Kang Mas. Ya. Wilo. Dul. Lah ngopo lho ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Kok umbah-umbah. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Ah, menika wonten permintaan Mbak Lucy. Wonten. Saking menen Pak Supri. Nggih. Supriyadi nyuwun lagu entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu entit Mas Kangkong nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Nah, Duete kalih niki to. nggih no. Nak mau ngono lho. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu entit bindeng. Entet gak ngono kuwi, kene iki untune anu irunge jeprak ning dhuwur Oh, lho. dek karet gak ono karet. Penting suara wis to, Bro. Ya elene odo-odone sik to kae. Sapa sing iso odo-odo? Kakung. Langsung. Catutane mboten dibeto. Ya. Entit. Oh, nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene net. Ajuran
Nang muni kok mau iki kok nyeluk-nyeluk aku. Sapa iki lho Mas? Urung ngomong caturan sik kok ya. Iya. Lipstik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan malah ora usah wis ngono kok. ya dipakai sik. Suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Akal lah. Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak mau nyeluk-nyeluk. Met. Yo. Wes, men puas we. Apa nawak tenyuk-tenyuk? Ah, lha iki sing celuk sapa si Putri namine sinten Mas? Si Andi-andi lumut. Lek iku ande-ande lumut to. Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho. Anu, Winyen ta, Mo? buke sapa? Anu wong lanang lho. Oh iya iya, Alo oh iya. ewo. Iya. Ande. Heeh. Nah, apa to? Kok ndelok nak ae. Iya nak anu wek dhewe ndek nyok uwe, sing anu nyok uwe kabeh. Iya wis nak maknai malah Mana ya? Wewe omong kowe enak manut kok. Enek ndek ngene ayo. sing nandur terang londeng dawa Ndeng apa? wedi Nyok. kowe sapa ente Ating nandung aku nyawa-nyawa nang wewean nyawa-nyawa nandung aku nyangan ni nyoli Kowe karo bungkut to crot, kowe ora tau ndelok toprak. Gutun ngecek kowe. Getun kowe tak bacok kowe sesau gak nyang lho. Lho pancen yo preyok. Oh, rek sesuk ya. Sok prei. gampang entet aku mung takon wae kok Nok anak-on. nah Seneni. seneni Neni. oh anak-on Oh kan No anak-on ae. Oh tengah nah ning nandung aku. Ih, baleni nepok nga. oh sing nandur kowe tontet Yo. oh terangmu cilik apa gede Lho, Neng. oh tontet Aku ora ndrodang iki. Kau menengan tak unutane dewe. Yo yo. terus lakune ngene ngono lho Ah, lekoso. Apa? Hei. nah maju Apa? tak gendeng-gendeng drut-drut ngono lho Oh baleni neh. nah Kowe kok apik ngono ya Met malah Met. Anjen pengkhianat tak weh. apa Iki lho anake camat. Oh ya matur nuwun. sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa ente Nungakne ya ne. sing nandur Ating nandung aku ya wo ya. Ndang pek-peken ya wo ya. Angerti ijoni. Sikile iki Alah tenan apa piye tontet aku mung takon wae kok Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. lho kowe iki aku iki. Wong nyanya ngono. Lah ngono. Asen ngono. Nyanye. Ayo mlaku ya, Jan. Jan. Aku. Mlaku. Nyanye ngono no. oh iya iya 20 tahun kas Met. cicing kasyon Loro rungokno wong tuwek kaya ngene sekolah tenanan ya. Ayo, ayo. Dadi anake. oh iya anakmu kok Sik, kowe duwe Pak ngono kuwi isin apa ora? gak Lah kowe isin ora? Oh gak isin Met. Berarti wis mbok doktrin ya Met. iki anake tenanan apa piye Nek iki tenane iki gak ketok nek sing kok iki. ganteng men to anake Tanggane ganteng-ganteng ya Met tanggamu ya. lho piye Iya. to keterangane Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. lho sedekah anu kowe tegese sedekahno Heeh, sedekah rasa. cicing kasyon tet ya Ngono ya kan nek. ante
sikile pincang trot maku. Tanya tepatnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk? Nak kuwi lah yo ciknak kok entek. Ya kan jahat kalau aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Nyawa. rambuté Ute. keluar. Ente nama? Rambuté. Rambut. Rambute. Rambute. Rambute entek. Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok sik pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek cangkemmu ngene kok. Wong kok Rambute dawa abang-abang. atang-atang. Kuwi sapa? Ngono ya nduknya. Eh? Kuwi ngono, ateng nandung Oh, iya. aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya. Angger diijo. Ora Ijo. wong takon wae iku. Mek nak momo ijongi. Eh? Mek nak momo. Lah lha mbok kan aku terus kowe duwe apa ndut aku mung rambute kok. Abune tinggal, liyane gawa aku njoli ya. Nak sayang aku titik ae. Mama. Ayang le. Ya tak idoni. Ana apa? Ma, wis bar. Kok ban mbok sayang idonono gak apa-apa ya. Met. Wis bar. Adikane ora ngono kuwi. Halah ora bendino ya, Dek. Wong kono yo Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Si entet. Lah niki Bu niki. Dintekke ya. Si antet ayo. Ya yang Yo. Si antet. Nyuwun sewu niki pancen Kali kabeh. tembang lawas niki ra Lawas, disupe. Nggih, nggih. ngapuntene lek ngaturi kurang sekeca ya Mas ya. Ya. Nggih. Saire ya mung ngono kuwi tok. Nggih. Kenacune. Kabeh padha lali. Enya ngono. Guyu tapuk. Bakune saged minangani pamundhut saking sing kagungan dalan. Angin. Masih gratul-gratul graya-graya. Angin. Sampun menika Mbak Nggih, Lio. sekedap menika wonten pamundhut kathah lumantar WhatsApp. Nggih. Mbok menawa setunggal mboko samiji dipun aturaken. Menika saking Cikarang monitor matur sembah nuwun. Ya. Menika ugi assalamualaikum Mas Kangko. Waalaikumsalam. Nggih, Pak Bambang Malangsari badhe nyuwun tembang Udang Kuning matur sembah nuwun. Nggih. Pak Wokertosono mirsani. Nggih. Salam kagem kanca-kanca Dwija Laras Indonesia matur nuwun. Cikarang malih. Nggih. Oh iya. Dek dalu nggih Cikarang. Wong nyawer saniki. Ya ora. Iya to lali kok piye. Lagune rung dipinangani mampu dereng. njaluk Dewa Tresno. Tresno, nggih iki. Nggih. Diletak. Saking Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ya. Mbak Tia Murti nyuwun lagon sumanding lawan Negara Angin. Ya. Spesial kagem Danjul Dion apa iki? Arhanus. Ya. Sehat walafiat Pak Kangko nggih. Salam unjuk njane Pak Dwija Laras Indonesia forever. Menika nyawer 1 juta rupiah, Mas. Wah, matur suwun. Nggih, Mbak Tia Murti saka Singapura. Tia Murti dari Singapura. Singapura, Dari matur Tiatune nuwun. Dewa Tresno niku. Nggih. Uga menika tasih kalih kula wacana sisan nggih, Mbak Lus. Nggih. Monggo. Nggih, Pak Darwin getas nyuwun gending aja dipleroki, sampun katur. Nggih. Nah, menika ugi asalamualaikum Pak Kangkong nggih. Saking Pilambangun Girijo Bagor, Jawa Timur. Malam ini monitor pagelaran wayang kulit semalam bentuk muga. Pak Kangko sehat selalu. Kalian diumumaken Mbak Lucy Brahman. Nggih. Kalian Mas Komet. Ya. Insya Allah kula badhe sowan malih wonten Nganjuk. Bincang tanggal sekawan
Juli wonten ing Grojogan Brebek Nganjuk. Nggih. 4 Juli. Nggih, terus 18 Juli mangke sowan ana daleme Mas Erik saha Mbak Sari dusun Kewajon Desa Sambiroto Kecamatan Baron sing kula wau tindak mriki. Wah, nggih luar biasa. Alhamdulillah ditresnani Piyayi Nganjuk Mbak Lucy. Piyayi Nganjuk yang antene sakniki idola. Penggemar seni budaya yang luar biasa, ngeleluri budaya Jawa, pecinta wayang khususé. Niki nyun sewu nggih ditenggani kalian dulur lanang. Sapa, Mas? Mas Mukidi saking Woto Channel. Woko. Woko Channel. Woko Mukidi. Channel. Oh, teko Mas Mukidi lho. Nggih. Sing disuwun podang kuning Mbak Lucy. Podang Nek kuning. Sumanding kalian Suara Angin sing disuwun sewantene Bu Dwi Kurniawati bubar iki. Oke. Podang kuning napa Dewa Tresna wau? Dewa Tresna nggih saged Oke. saking Cikarang wau dalu. Mumpung niki Mas Komet wonten. Wonten siap Nggih. Dewa Tresna. Santai. Nggih. Niku wae padha. Yo musikipun Mas ya. Ya, Mas Tulus Cikarang pamundhutipun wau dalu kula aturaken sak menika. Oh, ngono maaf. Ya. Maka yo digarap musike plus gamelan. Yo. Dewa Tresna karya Ki Rudi Gareng. Yuk. Wijo Laras Indonesia. Di sini juga disaksikan di seluruh dunia melalui channel Dwijo Laras Indonesia. Mencapai 2.200 pasang mata di YouTube dan yang ada di TikTok mencapai 3.900 hampir 4.000. Luar biasa Tepuk tangan. Konco-konco penonton live streaming Jadi selalu warga setia. kene nanggap wayang ora mung dipirsani Piyayi kene tok ning tekan luar negeri padha monitor ulung channel-channel menika. Nggih, terima kasih. Jadi pokoknya gawe senengi wong sak pirang-pirang dalu menika. Mugi berkah sedayanipun. Amin. Ayo Mbak Dwi, anu Bu Dwi Mbak Dwi. Mbak Lucy nyanti. Ayo genjejer loro gudi-gudi lho ayo. Mbak Lucy napa Mbak Dwi? Mbak Lucy Dwi. Mbak Lucy karo Bu Dwi. Kita lek bojoku ki pikirane ayem tentrem. Wah, ya Menep. ya. Yo was-was. Oh ya ora dasare sing kangkung ki nek untuk bayaran langsung diaturke sing wedok kok. Lah nggih. Piye kowe ngomong piye? Napa ngangge ijo? Apa, Met? Apa artine ijo? Iki Lah ya. Iki lho jodoh. iki jodoh. Nggih. Monggo Mbak Dwi. Ayem tentrem ya, Met ya. Ayem Kowe nyapa to kok ngrasani Mbak Dwi ya? mboten. Kowe sajake jenengan iki kaya idolane dekne ngono lho. Biyen garwane yo ngene iki awake bodine apik ngene Wis iki. pelek. Heeh. Saiki Ya padha. Padha apa? Padha piye? Jare mang kaya kulkas 2 pintu. Kudu kliru ya. Kok grogi nggih. Nggih, lagunipun Sumanding. Oke. Saka Mbak Tia Murti yang wonten Singapura yang selalu mendukung dan monitor. Loh, Yang nyawer tadi ya, Pak. Apa? Sing nyawer wau. Heeh, sing nyawer wau Cikarang. Cikarang Jawa Barat. Yo. Pun maturaken Mbak Lucy dan Bu Dwi Kurniawati. Siap, siap. Nah, Ayo Met, kene Aku delok tak- duet. mau aku wis izin karo Pak Supri ketika saya kebelet pipis saya harus turun dulu. Oh iya. Demi kesehatan karena bubar Harus. operasi, Mas. Demi kesehatan. Seperti Sindan juga seperti itu, Mas. Kulo anjurkan rada obah sithik-sithik karena apa? Kita tuh duduk semalam suntuk niki kados Sindan ngeten iki kan mboten sehat. Ya. Karena kakinya dibekuk. Lah Nggih. makanya saat berdiri boleh goyang ora ketang. Ya ini termasuk olahraga. Olahraga, nggih. Nggih ngeten-ngeten niki. Iya, iya. Angine ben metu. Iya to, Mas. Nggih. Ngono lho kuncine. Ah, kalian menika anak kula barepe Bu Dwi nggih nyusul engko wayahe keprukan wayahe sabetan anak lanang. Oh, sip. Nah, engko wayahe gara-gara gandeng sing dagel limbukan Cak Komet, ya toh. Engko gara-gara engko ndagele anake sing dagel. Oke. Yo. Yo, Sumanding lagune monggo para kanca, yuk dados. Yeni salam, terima kasih. Jalan konco, jalan konco. Bareng-bareng bersama Dwijo Laras Indonesia. Luar biasa toh.
Pak. Dan luar biasa. Apa? Jos ya, Mas Komet. Piye? Wis ora bindeng ta? Gak. Ya. Mbak Twapuk Mbak Lucy ya mungkin bimbing toh. Luar biasa menika Mbak Canggih nggih. Penonton pada malam hari ini ngematke niki Mas. Ya, wong disuguhi apa-apa piye nganjuk ki penak. Nggih. Kayak sabet ya gelem, sanggit ya gelem, kayak lagu ya ora nolak. Nggih. Nggih. Kula diaturke sisan sing sijine ya, Mas. Napa menika Mbak Canggih? Negara Angin. Oke. Negara Angin. Pas karo kahane nganjuk kota Angin. Kota Angin. Kayak kota angin iki. Tak pilihne sing sindene Pak Kangko sing jek perawan-perawan ya. Oke, siap. Mbak Okva dan Mbak Wanda Amara. Ya. Support musik Mancoro. Ya. Perawane duwe jelaras Indonesia. Insya Allah. Kok sing ngangge insya Allah gak yakin yo. Lah piye ya ora ngerti asline piye. Cak Komet, cak slit tak cak slidro. Nggih, maya cak anu KTP. Menika bintang-bintangipun dudu laras Indonesia. Wah, cantik-cantik ya Mas ya. Cantik lho ngene lho. Ada Mbak Okva dari Sidoarjo. Mbak Okva, Mbak Wanda. Ini yang ini Mbak Wanda dari mana? Wanda. Ngawi. Oh, Ngawi. Ya ngene. Dadi awake dhewe semangat. Semangat. Ora dikek gede terus. Gede opo? Awake dhewe gak mulih ya Met. Entit. Kaca 50 ya milih sing iki ya Met yo. Awakku remuk. Terus kowe rumangsa serasi karo Mbak Okva. Aja dirungokke Met, aja dirungokke. Ibaratno Mbak Okva ki lak pitik ayam Jawa enak. Cocoki kirek. Maneman pitike dicocoi kirek. Sing sapa sing aku? Kowe gak kirek ya Met yo. Aku kan wis tuwek dadi asu. Jijir.
Nggih. Ora masalah Mbak Wanda. Asal penting nyanting wong ayu-ayu. Iya ya, Met. Engko nek gak repot Arabi ya, Dek. Lho aku moh ada anakmu ada anakmu. Piye kena kono anakmu. Lah nek kono setuju. Ora ibu. Mbak Wanda negara angin nggih. Negara angin Mbak Wanda. Ana negara angin ki mula aku nyiptakno negara udan. Dadi ben udan angin. Kathuke negara api ya meh avatar kuwi negara api. Menika ingin dereng gadah garwa kantun kalih menika. Oh, urung de bojo, Met. Urung. Sing Mbak Wanda, Mbak Aufa punya pacar belum? Belum. Wah, urung, Met. Piye? Ora ngandel belas. Cahayune ngene kok mosok ranti, Pak. Coba. Bisa Sudah. Mbak Wanda juga sudah punya pasangan? Dereng. Oh, pria yang diinginkan, yang diidamkan, andai kata dunia ini ada laki-laki Mas Komet sama Mas Lendro. Siapa yang akan dipilih? Bunuh diri menite. Loh, kok bunuh diri? Pilihan elek-elek. Sok benak golek. Pripun? Paling gak wong lanang sing nganggur ya. Loh, kok sing nganggur? Ya ben gak nanti-nanti ben gemati karo awakmu ya. Ya sing pekerja keras ngono kuwi. Keras ke lagi bekerja. Iya. Zaza. Negara angin. Negara angin. Angin. Ya, coba kayak apa? Yo. Musiknya Indonesia. Yo. Bareng cantiknya Indonesia. Kilometer nyusul abad
2 kali musik diaturke. Nggih. Lah iki gen nuwun sewu jenenge penonton wayang iki lah beda-beda senengane to Mas Indro. Nggih Mbak Cangik. Nggih ngaturke sing genti gamelan. Leres. Nggih. Musike kanggo kanca Karang Taruna diaturke. Lah iki seragenan ana sing nyuwun podang kuning. Oh nggih. Ya. Ana Wiwi, ana Cungpe, ana Mayang. Lah nek cah loro ki mau Nggih. Wanda karo Okwa ki mau Prawan. Andalan, Nggih. cah telu ki ondolan. Napa nggih niki? Ya, blong yo. Ya, podang kuning. Gage mak. Iya. MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah ling. Mamba ganteng ada. My little bolu ketan. Ayo. Kicau, kicau. Mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol dangan, gaspol dangan, dangan. Asal. Trio wek-wek. Trio wek-wok. Iya, iya. Iya, iya, iya. Ciciro, ciro, ciciro, cicita. Awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moban mitir anggenku goleki ora krasa esuk man yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok neng ngepang kekancangan tak rindik saka kademen santi ngoceh dheweke ngalih bencok tambah manis ibu bunga yen kelakonnya wis liyan harap bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora Oleh tangan lumah nih son pika pulut edendo Dwi Jalares Indonesia sana aku sampai bawah awan deng mau
Nggih. Iki iki aku mau ngaturake dawuh saka Pak Supriyadi. Leres. Mengke panjenengan badhe didhawuhi rawuh kali Pak Supriyadi tanggal 9 Agustus 2026. Saged nggih? Insyaallah saged. Nggih, selawatan Gus Bahrul. Menika wonten dalemipun Pak Supriyadi. Nah, dalam rangka 3 peringatan 3 tahun berdirinya Musola Al-Ikhlas. Oh, nggih nggih. Kok karo Pak Insyaallah ya. mungkin nggih. Dicatat ya. Nggih. Prai to, Met. Duka mungkin kula kabar-kabar nggih. Nggih, mengke kabar-kabar mengke. Nggih. Langsung kali Pak Supriyadi mboten napa-napa. Siap. Oh nggih. Nggih, kok liwat aku kok liwat Magelang. Alah mboten napa kula los kok. Allah kok grudel. Lho nek ora tresno ora ditimbali meneh lho kowe. Nggih. Ping 3 lho bakale. 3. Ping 3. Nggih nggih. Ping 10 gratis Matur ping pira, nuwun. Met? Ping 10 gratis ping pira? Siri sopo gak? Ya saiki dikabehke warangganane sak Mbak Lucy sisan. Ayo. Nggih, monggo. Berderet Mbak ke Lucy. sini. Ayo, berderet ke sini. Ayo. Berpatu. Ana sing nyuwun lagu katresnan sejati ning aku njaluk digarap gamelan karo musik. Ya. Saking penggemar setia. Ya, Pak Kangko, semoga sukses laris terus di Nganjuk. Amin. Amin. Matur sembah nuwun, muga-muga masyarakat Nganjuk mboten jeleh kalian kula sak kanca duit Jolaras Indonesia. Amin mboten. Mboten waleh. Nggih, aduh. Pak Wo Kertosono, Kepuh Kertosono ya rawuh, kok kadoan. Ora iso nyedak mrene. Ayo. Ayo, Mbak. Kon ya. Kita kuwi piringe diselehke sithik. Wah, mangan ae. Yo, coba. Katresnan sejati nadane dipaske karo gamelan Mas Joro. Ya. Ayo, coba. Rodok melebar ini, ayo. Tampan ono. Loh, Tampan ono. Kok paronan karo Pake. Aja untel-untelan no, rodokne butuh rada melebar ini lah, Raden. Kira rada ombo-ombo ngono lho. Lah nggih untel-untelan kaya tumo swalae lho. Lah iya. Lah ngono, ayo opar rodok ini. Nah. Yo. Ayo, gawe jogete sing apik, guys. Gawe jogete sing apik jeneng tok anu kae lho, ya. Oh ya SGI ya. Ya, katresnan sejati monggo Mas Coro musikipun. Ya. Ya, salam budaya buat masyarakat Nganjuk. Tak dongeke aja nganti waleh nanggap dalang Kangko lan masyarakat Nganjuk sugih kabeh. Amin. Ya, yo. masih bersama Dwi Jolaras Indonesia berdiri